Sulaiman, Tejo, Rege, Ayu lan Jono wis suwe dadi kanca. Cah papat kuwi dasare anake wong sugih. Kerep njajan bareng-bareng, kerep seneng-seneng bareng. Kabeh dadi malih pas bapake Rege bangkrut. Wis pelajaran dino iki cukup sakmene wae. Saiki sing dino iki piket, ndang padha piket yo. Wis tak wacano sing dino iki piket yo. Dino iki sing piket Sulaiman, Tejo, Rege, Ayu. Terus sopo maneh iki mau? Oh, Tono karo Jono. Wis ndang padha piket. Ojo ono sing mulai dhisik. Wis ya, Ibu akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayo wes, ndang mari ndang mulai. Bocah-bocah padha mulai ngresiki ruang kelas. Man, aku lagi jalan ngerang. Man, kamu kopo ini aku jalan ngerang. Oh, kamu kok sampai iki, kamu wis mari nyapu to. Lah kan duwe tangan kok ya ngomong-ngomong wong ngono. Kamu mari mangan apa to, Man? Kok malah jutek man karo aku? Ya sak karepku ta sing mangan iki wae. Wis, ngopo to? Kok kerengan wae. Nek ini masalah iku yo ngomong api-api wae. Oh, lah lapo kon man? Kok kaya nesu ngono mbek Rege? Cari sopa awake bengkerengan, awake api-api wae to, Man. Harus opo kon iki marah tenan yo gak tak pancen karo kowe. Yo, aku karo Sulaiman wegah kanca maneh karo kowe. Karepmu. Tak parani sudah dhisik. Karepmu. Ane kono. Ya wes sing sabar, anjen Sulaiman wonge ngono. Alah, Bu Sulaiman saiki wonge sombong. Aja banter-banter, wonge krungu. Iku lho, rungokno wes bel. Ayo ndang dibuang iku sampane. Ayo, Ya wes, ayo. ayo. Wis pirang-pirang dina Rege karo Sule ora dolan bareng. Sule milih dolan karo Asri lan cah sugih-sugih liyane. Sul. Oh, mau ngerti lah. Wow, aku beli HP anyar loh iki. Iki iso dipencet-pencet iki lho. Iya, wah apik yo. Apik ta. Oppo iki merek. Oppo. Piro regane? 6 jutaan. 6 juta teron. Bisa dipencet-pencet kan? Iya Sul, kowe aja kalah karo Tejo. Yo gampang wong bapakku iki yo. Gus, elok tenan. Sesuk tuku yo. HP sopo sih paling apik? Yo. Bu A. Apa? Kono HP, Pak. HP apa maneh? Lah HP-mu nanti wingi? Lah HP suwe elek ono, Pak. Maniku. Bu. Bu. Lungguh sing penak, Bu. Kandanan anakmu ibu. Ngene lho Le, tak kandhani, tapi awakmu aja ngamuk. Ono apa ta, Bu? Piye yo? Bapakmu iki ana masalah di kantor. Rayane nggarai rugi perusahaan bapakmu. Maksudnya ya apa sih, Bu, gara rugi iki? Yo, piye yo awakmu iki ra iso tuku HP, bapakmu iki kapusan. Dadi awak dhewe iki kudu hemat terus metu teko omah iki golek omah sing luwih sederhana. Omah iki kudu didol. Ya orang ngurus pokok aku kudu tuku HP. Wis rasa ngeyel, manut apa sing damungno ibumu. Ngerti yo kadane wong mas saiki piye? Ngene lho, Pak. Wis rasa ngene-ngene. Kowe sama sampean kurang usah ngeyel, sampean ku manut ae apa sing diomongno bapak ambek ibu. Kowe iki lho sik cilik ngerti opo. Hei. Yo iku dadine sapa ngkon biyen manjakake. Walah Pak, panjenengan anak lanang siji-sijine. Piye saiki areke dijak nanti ngono? Ngejan andi. Lho saiki celune, engko pan ra gelem areke kandhani kate tekono HP karo bapak. Yo tak telepone Pak. Halo, Le, Dendi. Rinia mulya ate dijak bapakmu. Ono apa to, Pak? Wis tak lungguh kene. Lungguh kene.
Ayo menok bapak. Nandi. Wis to ayo menok bapak. Ya sik nandi sik ta. Lah ki pengen to gak sik karepno keturutan. Ayo wis. Ya wis ayo budal. Ayo. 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 Nang ngadeg. Ya sampean sik ta. Nih. Yo kon sik to. Oh iya ya aku anake. Bayek merintah-merintah. Tanpa persetujuan Sulaiman digeret dening bapake arep dipondhokne.